Salah. Lho. Hono cara kok nek pira? 20. Salah. Kok iso? Ngomong salah kok. Lah piro? Hono cara kok nek 5. Lho kok iso? Hono cara kok. Iya. Ya ta, Pak? Heeh. Ho kuwi saka tembung hono ya ta? Hono kuwi tegese ana. Caraka kuwi utusan. Ya. Utusan dari Tuhan untuk kamu berdua, untuk selalu berkasih-kasihan, untuk berdampingan. Ayo Pak, jenengan sakniki. Apa? Hono cara kok enten? Enek 5. Lek lengkap 20. enek 20. Lek dikurangi 9 garek pira? 20 dikurangi 9 karek 11. Salah. Ya 11. Iya bener. Hono cara kok 20 dikurangi 9 garek pira? 11. Salah. Lho kok iso? Salah. Garek 18. Kok iso? Lah kan 9. Wes. Cara kok data 10. Padha jayanya.